lan ngamal-ngamal kula jenengan manggona ngalam dunya merdekakna atine nek urung merdeka. Ciri-ciri ati urung merdeka adalah ya kaya mau gampang dihasut, dibujuk rayu karo perilakune wong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam awlan nas yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Allahumma amma hadratal muhtaramul mukarram para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula hormati, kula muliaken wonten ing Kecamatan Kejaba, khusus wonten ing Desa Kedarpan. Godhong Laban jajal pinggire Kedarpan kathah rezekine. Godhong Laban apa ya? Godhong Laban, godhong sirkaya, masyarakat Kedarpan mugia tambah mulia. Godhong Laban warnane ireng, masyarakat Kedarpan mugi meteng bareng. Mugi-mugi enggal-enggal pinaringan putra-putri ingkang saleh-salihah. Allahumma. Ingkang tansah kula hormati ngarsane sangjaning para kiai, masyayikh, murabbi ruhina, keluarga besar Ranting Kedarpan, napa dene saking keluarga Nahdlatul Ulama, napa saking Muhammadiyah lan sedaya organisasi keagamaan umumipun ingkang mapan wonten Kejaba. Dewan Surya dan Fidya Muslimat Fatayat Kriam Sor Banser, ingkang tansah kula hormati sangjaning para tokoh agama, para imam masjid, imam mushola, guru ngaji, guru TPK ingkang tansah kula hormati. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun saking para sesepuh ini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang ana ing pamawas lebda ing pitutur pangembating praja pandang pandeming kawula dasih Songsong Agung pemerintah Kabupaten Purbalingga, para kombinca Kejaba, Bapak Sekjen ingkang hadir, dalam Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek Nopo ingkang wakili, Bapak Babinsa, Babinka Dimas, jajaran TNI Polri kita yang sama-sama kita banggakan, kita hormati. Ingkang tansah kula hormati Bapak Jumono dalam semua perangkatipun, Pak Jumono nggih nggih, Pak Jumono Sarjana Hukum kalian Pak Mano, Pak Tarik, dalam semua perangkat, semua jajaran anggota pemerintah Desa Kedarpan ingkang tansah kula hormati, kula tresnani, ibu-ibu tim penggerak PKK, LPMD, PKK, BPD seluruhnya ingkang tansah kula hormati, tidak lupa Karang Taruna Kedarpan, pemuda-pemudi Kedarpan, pemuda-pemudi Kedarpan ingkang semoga anak-anak hari ini, anak-anak Kedarpan besukapan anak sing dadi Bupati Purbalingga, anak sing dadi Bupati Banjarnegara, anak sing dadi Bupati Banyumas. Nek jilat sampai tak aja. Tolak nyong sih. Ingkang tansah kula hormati sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, jajaran panitia, ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat,
rahimakumullah. Allahumma sarang-sarang Pak Bu kalau dirigakan manakung singar sedalam Allah subhanahu wa ta'ala tahmid sesarengan bikaulina alhamdulillahi rabbil salawat salam tercurah kasanjungaken dumateng sekaring jagat mustika ing bawana nabiyuna Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dikulantan syafaatipun milai dunya dumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma amin. Burung apa-apa kopi ini wis metu luar biasa. Nggih. Ngerokok mboten jenengan, Pak? Mboten nggih. Mboten segrokok anu sing nggih. Estu niki. Kali diparing rezeki mboten kerja. Pelek Mas, ninggal katresnan adane sepira. Sholat pitulas rakaat ayo tulur aja nganti telat ayo padha lakoni sembahyang sujud marang Gusti Pangeran salat zakate agama ayo padha tulur dan lakonono aja padha wegah dimen kedarpan tambah barokah lanoli marang Gusti Kanjeng Nabi sholawat ayo sholawat marang Kanjeng Nabi Nabi Muhammad sholawat Nabi Muhammad benjang paring syafaat marang pangeran salat zakate agama ayo tulur kecarepan den lakonono muji marang Kanjeng Nabi
masyarakat harapan untuk tambah rezeki. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Ciri-ciri waline Gusti Allah nang kedarpan. Wong nyatane tak sawang-sawang pancen kedarpan ki panggonane wali. Wali murid. Wali kelas ya. Ngoten, tapi santai saja. Gusti Allah orang deleng perkara banda dunya ni derajate pangkate apa-apane. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Gusti Allah deleng masyarakat keterpan dudu perkara wajah. Gusti Allah orang deleng perkara wajah suwarikum, wajah kita. Wajah sendiri aku dan kamu adalah kita. Iya kan? Aku dan kamu adalah kita. Allah orang deleng wajahku wajahmu, orang deleng pasurianku pasurianmu, orang deleng mukaku mukamu, orang deleng raiku. Ini gue. Seorang aku diraimu kena. Allah tidak memandang wajah kulan jenengan. Wong nyatane singarane wajah saya luntur, mesti luntur. Bukti gempul karo apa, bukti gempul karo model apapun, bukti nganggo semen putih nganggo herbal. Di model-model kayak apa luntur. Mulane ana wicitra widunya wiyana. Tresnan niku nek cara mawaddah mulane jenengan nek ana wong pengantenan kan dongane bukan mahabbah tapi sakinah mawaddah warahmah. Kadang-kala bulan jenengan nek ora mangkat kondangan kadang-kala lewat WA. Lewat WhatsApp. Anu dek mugi-mugi samawat dan samawa. Lah samawa kuwe apa? Dong ya sing jelas samawa kayu. Sakinah kayak gitu dongane. Lah sakinah mawaddah warahmah artinya apa yuk? Mboten ngertos penting dongane gue. Oke. Jenengan anak wong pangantenan. Doanya adalah samawa sakinah mawaddah warahmah. Sakinah gue artinya tenang. Mulane cara bahasa Arab ana sing jenenge Sikin gue artinya peso. Mulane nek ana bapak jenenge Pak Sikin berarti artinya Pak peso. Berarti iya gue. Ya niku. Sikin artinya peso. Mulane jenenge teng Arab, nggih, teng Arab nika tuku semangka. Jenengan kudu nyicipi kudu ruwat warnane abang orane, mulane kon diplatok.
kondisi gelar kalimatnya bisikin supaya diiris, supaya dipelakok karo orang karo budi karo peso. Mulane sikin gue artinya peso, sikin artinya peso. Pertanyaannya adalah kenapa keluarga jarene sakinah hubungannya karo peso? Jawabannya gampang. Bapak-bapak nalikane weruh anak bebek, anak ayam, apapun itu, endok, bebek, ayam, jago, ayam nek urung kenang peso biasanya sipating klubrak pecicilan. Begitu kenang peso anteng. Loh, arep matur urusan sing penting nih kenang peso mati baru gue kemudian dan tenang. Maka kenang apa pengantenan dihubungkan dengan sikin artinya peso kalimatnya sakinah, ketenangan, ketentreman. Wong nek urung kenang peso biasa nek kaya ayam pating klubrak dodol kana dodol ngene, kaya soang banyak sosor ngana sosor ngene, wujudane kaya ayam, kaya kambing sing urung kenang peso. Hewan-hewan kurban, hewan-hewan unggas nang kedar panek urung kenang peso ya pecicilan, wedhus numblegi apa sing ora, sapi njrudugi apa sing ora, bebek nyosori apa sing ora, soang nguber apa sing ora, pitik nodoli apa sing ora, anak pitik memeti barang, anak darah giring barang, ndase sing watu dikotoli bae. Nek urung gelem ditumbaki kae darah wadon, asih dikotoli bae pecicilan. Begitu kenang peso greta anteng ya kaya pengantin wajar. Nek urung kenang peso urung wujude ketenangan ya pecicilan. Ana wong wadon disingsoti siswi, wong wadon kono keterapan ayu kabeh. Kadang kala sing rambute dirembiak anak, sing kerudungan model hijab sakaratul maut. Ya ana Pak, model siki ayo nutup aurat dengan cara berhijab. Begitu hijaban model tren TikTok, tren YouTube, tren 2024, kainnya kain selenjer, kainnya kain siji dawane 2 meter seperempat. Begitu diangkal tentang siro gugut-gugut ngene, selendok ngene, dari tidur ngene, besok ini besi rolas dhuwure ngene ya, besi rolas besi cor sisan. Dikur ngene Mas, ora terima karo pentul karo paktu. Nggih, wis selengkap nang anak. Oke, cantik ayu, sing ora kerudungan, rambutnya dicat abang hijau, persis pitik 5 ribuan. Nggih. Wong nek urung tenang besok mulane jenengan anak bebojoan. Ki kan dalamane mundut akeh pengantenan. Ini surat kakaknya mantan uang lumayan lah. Ya, dia ramai ke pempunjungan birang-birang bulan sapar mudut bagda mudut luap amani mengkulen raja sadran puncake. Nah, besar ramai banget. Har kondangan oranana, ora kondangan izin. Kayak niku, ya Allah ya Allah niki. Sakinah kuwi wujude adalah peso, tenang. Tenang. Nomor 2 adalah mawaddah. Pengantin ditongane dudu mahabbah. Bedane mahabbah karo mawaddah bedane ya lan bedane. Wong artine pada mahabbah ya cinta, mawaddah juga cinta. Bedane apa? Bedane adalah hakikate, intine, isine, kualitasnya. Kalau mawaddah, kalau mahabbah bedanya apa? Wong pada cinta, mahabbah ya saling cinta, mawaddah ya juga sama-sama cinta. Bedanya adalah nek mahabbah jenengan ibune zaman esinom ayune luar biasa, untune dikawat apa kayak di bendra. Ayu banget, cantik luar biasa, saking peran sekarletan mripate nganggo softland apa softek? Softland. Ini yuk, nganggo alis mata, nganggo bulu mata ditengkik-tengkik apik, ayu banget. Begitu lagi masak kebledosan kompor, lagi masak kepenak kompornya bledos.
Kaget yuk. Berarti jenengan waras. Punya sing mau dibekaget dewek kok. Ayo nih yuk. Nang di papan anak komprom beduk ya mau nedor. Apa ya nang keterapan komprom beduk mau necrit? Udah. Begitu raine kosong wisora cinta itu cinta bukan karena mawaddah, tapi cinta kang gelung perkara siji wicitra loro wiyana telu dunya. Cinta sing gelem perkara wicitra niku wajah. Nan ayu ya cintane sinyale 4G malah sing jare 5G. Begitu seorang ayu ya luntur terus nomor 2 cintane karena wit dunia, berarti ini karena banda dunia ada uang abangku saya nggak ada uang cemplung lumba cemplung nawangan sih kan pak. Sing nomor 3 adalah cintane wiyana, cintane karena derajat pangkat. Cinta karena pangkat itu anak umure. Orang takon karo orang ngantel takon karo Pak Lurah zaman terima Pak Lurah terima siki 8 tahun lagi Pak Soekarno 21 tahun ganti, Pak Harto 30 tahun ganti, Pak Habibie setahun. Malah ini sekolah mempelajari kita kan mau Cilacap mau Jawa menangi titeng tak titeng bolan balen iya Gula kan mau Jawa titen sing dipengpengaken. Titen ini asmo kinaryo Jopo ya. Rata-rata wong Jawa sing dadi presiden pancen rata-rata wong Jawa, wong turunan Raja Nusantara, umumnya nang Mojopahit turunan orang Jawa, Singosari dan sebagainya. Pak Soekarno belakangnya mburine langgeng 21 tahun. Nomor 2 Pak Soeharto mburine langgeng 30 tahun. Nomor 3 Pak Habibie setahun toki. Nomor 4 Mbak Gus Dur Yaya Abdurrahman Wahid 2 tahun luwung. Songo-songo nganti 2001 Pak. 2001 kemudian ganti dicomot oleh MPR sudah dadek adalah Presiden Putri penjenengan ini pun Ibu Megawati Soekarno Putri 2001 takkan 2004 pemilu dipimpin masyarakat Purbalingga pelanggaran pemilu begini sahabat ini Pak Prabowo 2004 yuk Pak Susilo Bambang Yudhoyono 2004 2009 2014 sing dadi sapa Pak Joko Widodo 14 tekan 24 dadi Pak Prabowo Subianto bulan tekan nangan kula anu dadi presiden wong berine uli duha kecuali Jumono kaki lurah nih kecuali kaki lurah nih mantan anak yang mending lah jadi presiden lah presiden kedarpan sarjana hukum mana sangi pak sarjana hukum ya penting jangan itu ya apik sarjana hukum tapi penting aja susah hidup anggaran SAG apa sarjana agama penting aja sarjana alam gaib. Kalau Pak Jumono sing niki SPD nggih Pak SPD nggih sarjana pendidikan penting aja sarjana peteng dedek nggih nggih asmo kinaryo Joko niki nah wong Jawa mila babat sing kados niku sing kados waline Allah. Ngaten. Syaratnya waline Allah Quran kalimatnya napa? Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Inna satemene aulia Allah singarane wali-waline Allah la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Syarate waline Allah la khaufun alaihim bisa napa nggih la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Waline Allah nang kedarepan syarate adalah orang duwe rasa wedi
lan orang duwe rasa khawatir. Mulane kenang apa bocah jagong nang ngarepe bapak dipangku nang ramane ora wedi apa-apa mergane yakin nang burine ana ramane nang burine ana biyunge ora wedi mergane dia yakin arep nglakoni apa-apa ora wedi bocah cilik-cilik urung mikir tapi nalurine gede nglakoni apa-apa ora wedi nyekel geni ora wedi nyekel ini itu ora wedi mergane yakin nang burine ana ramane ana biyunge kuwe kenang apa menungsa rasa wedi mergane kula jenengan ikrar nalikane salat inna sholati wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna sak temene salati ngasun wa nusuki ngibadah ingsun wa mahya urip ingsun wa mamati mati kula jenengan nggo sapa ora nggo sapa-sapa lillahi rabbil. Pertanyaannya adalah kira-kira ibu wis ikrar inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ikrarnya mantap. Ibu nenek sholat kan dia khusyuk. Allahu Akbar. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi. Mantap. Kalimatnya mantap, kata-katanya mantap, lafalnya mantap. Atine mantap apa ora? Ya pada baik. Indonesia wis merdeka, Indonesia ini merdeka. Pertanyaannya adalah ati kula jenengan wis merdeka apa urung? Indonesia itu sangat ya. Indonesia RI yang ke-79 wis merdeka. Merdeka. Apa ya? Ini merdeka dari kelahiranku. Oh, bumi kelahiranku. Merdeka jarene tembok kayune. Merdeka. Indonesia merdeka ya. Pertanyaannya adalah masyarakat. Coba masyarakat kadarapan wis merdeka apa urung? Buktine ati urung merdeka adalah ati kulon jenengan gampang didikte nang wong liya. Contoh. Biasanya kata-kata ini kayak gini. Kowe nek apik karo aku luwih apik maring kowe. Tapi nek kowe jahat karo aku akan lebih jahat dari serigala. Serigala berbulu domba. Nek kowe apik maring aku luwih apik maring kowe. Nek kowe jahat karo aku bakal lebih jahat karo kowe. Iya. Berarti wong kaya niku uripe esi gelem didikte nang wong liya, mergane terombang-ambing kaya kapal nang dhuwuring banyu segara, ngetutna apa prilakune wong liya. Kudune kepripun kok ya sing jejeg. Kowe apik karo aku luwih apik karo kowe. Betul. Nek kowe elek karo aku tetep apik maring kowe. Berarti atine merdeka, ora gampang dijajah nang prilakune wong liya. Lah pertanyaannya kenapa Indonesia merdeka merah putih berkibar? Atine bulan jenengan wis merdeka apa turung? Nek atine si gampang dibujuki perilaku saka ngomong, ana wong jahat ya, ana wong apik ya. Tapi kula jenengan gampang didikte nang wong, gampang dijedek nang wong, gampang diombang-ambing nang wong ya kaya mau. Pokoknya nek masyarakat Tegarpan luwih apik maring aku bakal luwih apik maring jenengan kabeh. Ning nek masyarakat Tegarpan ora apik karo aku bakal ora apik tambah ora apik karo panjenengan kabeh. Berarti ati urung merdeka. Kenapa? Si kaya kapal nang dhuwur banyu segar rombake, liya-liya kaya lonдрong ilang gondronge. Lho ya kaya baladewa ilang gapi lemes. Orang duwe adeg-adeg ora jejeg. Berarti nek sing kaya niku urung merdeka. Sing merdeka sing pripun? Atine jejeg. Sampean apik karo aku lu apik karo sampean.
sampean ora pikir apa aku tetep tapi karo jenengan wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, walaupun barang elek diwales barang elek tetap sah impas, tapi Allah maring pengajaran jeung Nabi ngelampai faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah, barang siapa memaafkan dimerdekna atine ora dendam, nek dendam berarti urung merdeka. Sing duwe unek-unek urung merdeka. Faman afa, sapa wong yang memaafkan atine merdeka, nah berbuat baik kepada mereka angel tapi nyatane merdeka atine, Gusti Allah nyapaken ganjaran gede datang masyarakat kedarpan. Allahumma mulane innallaha la yanzuru ila suwarikum, Gusti Allah tidak memandang wajah kita, wa amwalikum, dan tidak memandang harta kita, walakin yanzuru ila qulubikum, tapi Allah delang kelawan kedarpan ati kulon jenengan, wa akmalikum, lan ngamal-ngamal kulon jenengan manggona ngalam dunya merdekakna atine nek urung merdeka. Ciri-ciri ati urung merdeka adalah ya kayak mau gampang dihasut, dibujuk rayu karo perilaku wong. Contoh kayak mau nomor 2 adalah nek jenengan esi panas atine nek wong liya tuku kulkas. Lah iya, nek wong liya tuku kulkas atine panas, wong liya tuku gelang atine melang-melang, wong liya tuku kalung atine gaya digulung-gulung, berarti atine urung merdeka. Mergane si gelem didikte nang wong liya. Tanggane tuku kijang, tangi turu kejang-kejang. Kayak sapa? Tanggane tuku Avanza, tangi turu karo ngelus jaga. Tanggane tuku sedan, ora waras malah tambah. Tanggane tuku Pajero, atine panas jabat jero. Sholli wa sallim daiman, sholli wa sallim daiman ala mada wa la ali wa la ashabi wa la ali wa la ashabi. Ninggal ke pergorokan dosa dimen Gusti Allah, tanah sabari reda. Sholli wa sallim ala mada, sholli wa sallim siji paringa semua kaping pindho nikahke putra tugas wong tuwa kang telung perkara. Siji paringa semua kaping pindho nikahke putra ingkang kaping telu wulan ana
bi sayyidil khulafa langsung yang badalil maula ana imalana bisiba ala habibikal Allah Allah salim ya Rabbi salim ya Rabbi ala wadila manda Muhammad Umar ibn al-Khattabi mubassaran bil jannah wa bi'adli sayyirat min badalil maula asalih bihi halana maulaya salim ya Rabbi ala ولم محمد عثمان ابن العفاني كنز الحياة والإيمان ومستكى الضعفاء أنتم من بدل المولى علنا مولاي وسيد الشرفاء من بدل المولى فرج به همنا salim ya Rabbi mulai masyarakat kedar pan nalikane sholat takbir Allahu Akbar tangane ngaten niki Allahu Akbar sing bener sing kepripun masulin kayak bener antara dada antara pusar karo dada tengah-tengah Allahu Akbar agak pinggir agak nisor pusar angel ngurus-ngurusnya duduk ayo ngomong ora babaran ya niki wonten sanade nek ngaten niki Imam Syafi'i ngaten niki wonten kan Bu nggih wonten nggih bulan maring masjid Darussalam maring masjid Istiqlal ngaten Istiqlal Istiqlal berarti merdeka Istiqlal dan ini di mazhab Imam Syafi'i tang kedarpan mayoritas mazhabnya Syafi'i nenek niki antara pusar karo dada tengah-tengah niki atau pinggir boleh ayo niki masulin boleh masulin nganggo sing di umume kados niki sing iki tahu-tahu kapan nalikane masjidnya sesek berban ikut-ikutan ini terus nama balik mazhab Hanafi Hambali itu ngusor pusar ini yuk lah mau memilih tapi kita pakainya mazhab Syafi'i maksudnya kalau matur kayak ini penjenengan orang bingung pasti keberi sembahyang malah nyakeliwat tangisor kaya kae atau kuatir manuk ujul lho cara yang niku paham masulin nggih kula nate weruh ana wong salat tapi tangannya lepas namanya irsal tangannya niku lepas Allah
Ini dadarane kayak mau nunggu bis. Niki lagi sholat. Niki mazhabnya mazhab Maliki. Dan mazhab Maliki daerah Sudan, Maroko. Ibu ngerti Maroko apa bukan? Maroko itu kan pasar kejobong. Idul. Itu melewati Ketawis ya. Itu baik kok di maring Banjarnegara garing alon sing ngetan ngulon berarti betul. Itu apa? Ayo niku. Dadi jenengan pengen ampun bingung. Kabeh bener, sing ora bener. Yo ora nunggu jane. Sing garap wong sing ora bener dia mikir sing ora nglakoni iya. Nomor loro sing bener sing senenge madani. Ya niku, man ayara akhadhu bi dzambin lam yamut hatta ya'malahu. Bulan nang ketarepan ana tembung wong nek senenge madani biasane tiru-tiru nglakoni. Itu kalimatnya kan Nabi, man ayara akhadhu bi dzambin lam yamut hatta ya'malahu. Sapa wonge sing senenge moyoki madani ngeceng-nyek salah dosane wong lam yamut hatta ya'malahu. Wong niku ora bakal mati kejaba melu nglakoni dosa sing bobote pada. Ayo niku cara bahasa simple nang Darban kalimatnya adalah wong nek senenge madani biasane nglakoni. Mulane jenengan aja seneng madani dosane ngomong kaya dheweke ora duwe dosa. Duwe dosa apa boten? Yo, boten? Kok ada nyatane kenal be ora kadang kala sok rasani kok. Ae sapat sing wong kojan. Bagus piyaine gondrong contoh tapi kok kering banget contoh kadang kalau orang kenal kayak mesinnya lambe meneng tapi hati ini gronjalan karena pengrasani gawe dosa ora sapa-sapa wong kok jenenge menungsa menung sok ora rumangsa menungsa menus sing kakean kakean dosa loro kakean kotoran mulane ada sombong metu sekang mripat luk lan KTP metu sekang kuping banyu lan kupuk metu sekang irung sing garing jenenge sing teles jenenge umbel iku kabeh dadi banyune metu kang mripat cilok apa cilok yuk cilok urung nek beleken ayo niku irunge metu mimise banyu ketil turman pocapane urung dijejeli karo ini suruh apa martabak suruh digulung-gulung belum penyakit di mana penyakitnya di situ obatnya mimisen nek urung dileboni apa disumpel karo godhong suruh jarane urung mandek memang pengapesannya mimisen salah satunya adalah godhong suruh sing landem niku suruh abang gambarnya Soekarno Hatta ini yuk ya metu sekang lipat kotor metu sekang kuping kotor bahasa Arabi al-qafaqun wal suratun kotor jisikan bulannya aja sombong isine kotoran kabeh cara bahasa gampang yang menungsa sombong merganya apa manusia adalah toilet yang berjalan makanya jarene orang apa yang apa pol mangkene iki dadine kotoran ya sing dadi tenaga campur getih campur balung lan niku ya gedene ampas ini dadine kotoran gini iki bulan yang orang kena sombong urip nang alam dunya amin Allahumma amin niku lan iki lho mugi-mugi ati kula jenengan diparing ati sing merdeka niku nggih. Ati sing merdeka ora gampang didikte nang wong liya, ora gampang panas nek wong liya tuku kulkas, ora gampang panas nek wong liya tuku kompor. Tanggane tuku kompor malah atine sing bleduk. Merdeka berarti atine urung merdeka. Merdeka. Amin Allahumma. Iki mangke wonten
nyuwun pangosan sholawatan inggih dan Mas Gareng mangkat wonten nggih wonten Mas Gareng kali mbak-mbak kanca-kanca Paranggono karo kanca-kanca Turangga tunggu jaran ya Paranggono gini ya Wiro Pradonggo niki enek domong penayakan kaya kasar temen Wiro Pradonggo tawa Wiro Pangrawit niku manten dhuwur derajat to niku kabeh masa penayakan ora pas temen Wiro Pradonggo tawa Wiro Pangrawit ngoten semoga-moga berkah bisa selamat lampahipun bawor bangun desa aja ngarani kaki jemono bangun desa kok jemono dipatekna bawor udah, ini simbolnya wong Bayu Mas Purbalingga kayak bawor apa anane bangun desa lantaran Pak Jumono sarjana hukum muga-muga terdepan tambah maju tambah selamat manfaat masalah dunia akhirat amin Allahumma moga terasakan lampahipun bawor bangun desa kayak dene kedarapan dipun bangun kali Pak Jumono sarjana hukum muga-muga masyarakat sing selamat kabeh keluargane sakinah mawaddah warahmah rezekine lancar kata berkah ibadah istiqomah pecah paringan husnul khatimah Allahumma Allahumma shalli ala Muhammad enggak